Bali ya. Iya, Bali ini kerjaan maksudnya. Ya kondur nang pabrik meneh. Lah makate ke pabrik ya kondure nang pabrik meneh. Iki sing ngersakne mau ibu-ibu sing lenggah nek kono ya. Iya, monggo, Mama cantik ayo. Merapat saya ke sana juga boleh. Ora apa-apa, Nduk. Mudah-mudahan ora apa-apa. Nggih. Jadi arep diet. Iya. Timbang nang fitness Bagi yang bayar. tahap. Iya. Ngomong jalukmu piye tak turutani tak usahani aku ora masalah yang kon berjuang dewe sing penting kowe bahagia Mbak Fitri, dalam kayak pemain bola. oh iya no Timnas Indonesia Putri kayak sikilmu lek. emang sampean ora ngerti aku pemainnya Iya, kowe ta. ora tau nonton TV kok Ben aku ya pemainnya aku sing ngegol, oke? Mama cantik monggo merapat Monggo kagem bude-bude. Jadi cantik tadi mana yang punya lagu? Ayo sini. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji pena elemu melenjani janji kowe teko ngarani usahaku wis ra kurang-kurang kematiku wis pol-polan pas aku dolan jebol ketemu kowe ning dalan kowe konangan ngendaan ngomong jalukmu piye tak turutani tak usahani aku ora masalah yang kon berjuang dewe sing penting kowe bahagia ending misi ya ganteng ya. Ayo mama cantik. Mbak Fit, Sing duwe kowe lagu. ngalor aku ngidol kene ya. Aku Oke, ning kono. baik. Sewang-sewangan. Ngomong jalukmu piye tak turutani tak usahani aku ra masalah yang kon berjuang dewe ayo nanging
ampun. Oh iya. Kalau kurang satu lagi boleh. Mama Fira, Mama Firman, boleh. Mbak Pit. Dalam. Iki Pak Puk langsung ya rawuh. Susuk kowe sambil awak ngono kuwi, cibeber. Bos Firman, Ibu Fira. Ikut nyanyi sayang. Ini dari ibu-ibu kader. Kak Tresnan sejati, Mbak Anjar, Suwantono teng palenggane Pak Jepri karo Ibu. Papan parjane sarwa apik ya Mbak Anjar. Nggih Mas saya. Bahagia Mbak Endang dan Mas Amri.
janji tresno disekseni lintang-lintang ing wayang ing wengi adik kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ning wayang wengi nambahi kasing ati iki bebung jan ati ngendi aja wong manis sing tak ati-ati suwanduk anak-anaknya suwanduk Pak Febri. Bahagia Pak, berkabar Pak Jati, Ibu berkabar Pak Ibu. Wong bagus aja, aku takut gendong
Biasanya pinter Fitri nguripne manuk, Mas. Pinter iki ya? Iya. Kowe barang ya pinter kadang nguripne manuk ya. Ayo. Kalau saya masalah menghidupkan itu ya nomor sekian. Bit keluarga Blora. Keluarga Blora di sebelah sana ya. Ayo, Mas. Monggo keluarga besar Blora. Aku belum salaman sama yang haji. Aku juga. Assalamualaikum. Monggo Pak De Budi yang dari Blora. Ayo. Mbak Manse. Ini Blora. Ya, ayo monggo. Biar enggak menghalangi jalan. Siang pantoro radri omong elok manis hati setiaku bisa aku amarah sang atiasu lagi
Masih bersama keluarga Blora. Ayo. Bayu Mini. Oh yes. Oke siap. Keluarga besar Blora. Aku Mbak Winda, keluarga besar jaluk lagune ayang-ayang. Oke baik. Mbak Winda sekeluarga. Siang pantoro rati mo eleng manis hati setiap bisa anduwe amarang sang tiasu Mbak, oh goyang ya, nanti lali aku mau goyang lagi. Mbak monggo disawer, ini Mbak Winda. Ayo ya. Tresna mungkin arya tanpa susah jro ning kebarenku wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus ning kalbu senajan bakal serno senajan nyawa angkat kekerabah wis tresno bisa yen wis tresno ora bisa bisa. Matur sembah nuwun bosku.